Jadi tadi itu dijelaskan kalau tempat ini dulunya sebagian besar warganya adalah Cina. Cina, Cina. warga Tionghoa dulunya. Tionghoa. Yang menempati ini warga Tionghoa. Ada sebagian tanahnya yang dijual sama warga Jawa gitu ya. Iya. Berkembang teng Kalimantan teng daerah mriki, jadi kan babakan anu lah teng Jawa mriki. Jawa Mega Blora, Mega Blora, Mega Blora, Blora lah. Lah iya, Nggih. istilah Blora ini kan wonten jenenge Wonten. Kampung ini Blora. Nah, Blora. Mega Blora ning ngajeng kan Mega Timur kan. Mega Timur. Nah, desane Mega Timur nggih. Mega Timur. Nah, niki dusune Mega Blora. Mega Blora. Asline Parit Wahing mriki. Parit Wahing asline, Pak. Terus katanya tiang Kon tiyang Cina. Oh, Tionghoa mriki. Maka- Berarti mriki sing tiang-tiang Jawi kathah sing tumbas saking tanah tiang Tanah Cina. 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 Oh. Berarti luas banget ya tiang Cina duweni tanah. Pinten Kang, kula heran, damel parit, damel ampun, zaman niku mboten tali kok saged Lurus. Pekerjaannya itu mungkin luar biasa. Sae ngoten nggih. Sae, makanya itu pikir alas harus ngoten. Ada walas kan tetep gerutan. Tapi perjuangan itu yang tua Cina ini kok Luar biasa. Luar biasa. Nek Jawa jarang Kang. Jarang. Jarang nek membabat alas ngeten kan teman alas. Alas kan kok serapi kayak gitu gitu. Emang Cina ini luar biasa. Luar biasa Luar masalah biasa. kerja. Masalah kerja aduh. Kerjaan padahal di apa istilahnya hutan ya Pak ya. Hutan, manual. Manual lagi. Malah. Nah, ini kalau salut. Jadi iki istilahnya Cina Parit Wahing niki kita mriki riyen. Ini Wahing. Oh. Kang Jawa kang Jawa mriki ya kan kula mari nguli-nguli. Nguli kali Cina. Kali Cina mengaret niku. Ada merke gudang, ada merke pokoke atas anu lah. Ngaret nguling-nguling nguling-nguli akhir-akhir nek omong niku tiyang Jawa ini kan istilahnya anggaran tanah sing kan sering banjir mriki. Oh, banjir dulu. Banjir, asli. Nah, sing ngene bapak kula niku kan tahun pinten, tahun 60-an pinten niku kan hampir banjir. Anggaran munggu malam tiyang Jawa tanemi telo niku. Telo, nggih. Nah, niku. Nah, niku berebut, Kang. Niku nek Cina kan mboten purun nanem telo. Namun sayur-sayuran, nanem napa niku. Kayak tiyang Melayu, tiyang napa niku kan mboten purun kados tiyang Jawa. Iya. Tiyang Jawa niki kan istilahnya yang penting geger wareg lah cara mangane walaupun anu, tapi ndilalah kesana niku berebut. Berebut. Berebut tumbas telo niku wau. Biasanya nanemnya kan kadang teng wingking mriki nggih tanem apa, nanem pari niku. Nggih. Oh, berarti mriki nggih wonten sing nanem pari nggih, nggih. Pari, lha kan kan kerutan Kang, sing wingi niku kan tanah kosong. Oh, ngoten. Niku dengan niku nggih. Ya saiki wis manual. berganti ke tanaman sawit ngoten Sawit. nggih. Sak niki mawon lah, sawit niki sak niki mawon. Saniki mawon Tahun paling sekitar 90-an. 20-an tahun lah. Nggih, 20-an tahun sampai 30-an Mulai tahun tahun. 90-an pinten lho. Nah, ngoten. Nggih, Nggih, sawit niki. saestu. Jadi tadi itu dijelaskan kalau tempat ini dulunya sebagian besar warganya adalah Cina. Cina, Cina. warga Tionghoa dulunya. Tionghoa. Yang menempati ini warga Tionghoa. Ada sebagian tanahnya yang dijual sama warga Jawa gitu ya. Iya. Dan akhirnya berkembang, semacam ini. Kondisinya sekarang udah menjadi perkampungan Jawa yang ada di Kalimantan sini. 90% Jawa. 90% Jawa gitu. Jadi asal muasal mereka menjadi sebuah perkampungan yang ada di Kalimantan Barat tuh semacam itu. Awalnya mereka datang ke sini sebagai kuli, sama juragannya itu orang Tionghoa ya, yang punya banyak tanah di sini sebagian. Kalau dulu itu tempat sini dijadikan tanam apa ditanami dengan tanaman bukan kelapa atau karet. Karet lah. Iya, dulunya. Karet. Tapi karet kan kita nguli dengan Cina. Iya. Maksudnya awalnya itu kan gitu. Jadi mereka itu datang ke sini sebagai kuli, kemudian yang jadi juragannya itu orang Tionghoa ya. Tionghoa, ya. Nah, orang Tionghoa ini di sini punya lahan luas yang ditanami karet gitu ya. Karet. Nah, mereka orang-orang Jawa yang ada di sini yang datang ke sini ini sebagai pekerja karet dulunya. Karet, nguli. Bisa yang lahan-lahan orang Tionghoa itu bisa dijual. Tanahnya kan luas, Kang. Oh, gitu. Tanah itu kan luas. Tanahnya luas. Jadi Tanah mereka luas Cina. Sebagian dijual sama warga Jawa gitu Jawa, ya. Dan sekarang udah luar biasa, jalannya juga udah bagus. Perkampungannya udah keren ya di Udah sini keren, ya. iya, Udah kayak kampung yang di Alhamdulillah. Jawa gitu. Jawa. Yang di Jawa juga masih ada, Pak. Masih ada lah. Termasuknya apa, Pak, yang biasa dijalankan? Mungkin tiap tahunnya ada ya? Sedekah bumi. Oh, sedekah bumi. Ah, iya. Itu di bulan apa biasanya? Bulan kemarin nih, Pak, bulan 8 ya. Bulan Suro ya. 8. Ya, bulan Suro ya. Oh, biasanya Suro ya, Muharram lah ya. Muharram, ya. Soalnya saya waktu itu pergi ke Wonosari yang orang Jawa sana itu ya. Itu setiap bulan Suro itu diadakan sedekah bumi. Iya. Jadi selamatan ya satu Selamat. Kampung itu motong sapi gitu ya. Iya sih. Oh, kalau di sana motong sapi waktu itu. Baru nanti dimasak-masak, dimakan rame-rame sambil berdoa gitu. Iya. Malamnya baru ada wayangan gitu. Ini tidak ada. Kalau sini Pak, sedekah Tidak ada. buminya gimana? Di masjid. Oh, di masjid? Nah, macam kemarin ini kan memang dimeriahkan, dibikin apa macam tumpeng di Jawa, dibikin anu kan, pakai pickup diarak lah. Oh, diarak. Keliling gitu. Oh. Karena salah kemarin ada masuk YouTube, Pak. Iya. Ada salah Oh, ada di kan? sini. Ah, Saya belum ambil kemarin. Ada Oh, salah jadi itu di sini. Di sini lah. Oh, iya. Karena pakai Jadi itu pickup keliling, jadi kan lah. Oh, jadi ini Jadi tradisi warga Jawanya masih terjaga istilahnya di Terjaga. sini. Ya. Terus ada lagi tingkepan masih ada? Tingkepan masih ada lah. Oh, Tapi sederhana kan. Sederhana. Ya. Nah, kali Pak Sinten, Pak, Pak? Kalau Pak Mas Muri, Pak Mas Muri niku sing daerah Blora ini daerah pundi riyen jenengan? Daerah Trembul, Trembul, kecamatan niku ya? Kecamatan Trembul. Oh, Trembul. Tasih dolan mriko? Tasih masih Nanti Pak tahun 70-an. Oh, 70-an dolan teng Jawi mriko. Ya kian gini. Heeh. Iya. Matur nuwun, Pak, nggih. Nggih, sama-sama. Nah, makin ke ujung makin rame. Tak mampir dulu ke sini saya. Nuwun. Sehat. Alhamdulillah. Niki banyak kan warga Jawa di sini ya. Kampung apa namanya, Pak? Timur. Mega Timur. Mega Timur tapi dusunnya Mega Blora ya. Blora. Kalih Pak Sinten? Nun? Pak Sinten namine? Rio. Pak Rio. Pak Rio aslinya saya pundi, Pak, riyen, Pak? Jawi ini pundi? Ngawen. Oh, Ngawen. Ngawen Blora. Oh. Dugine mriki tahun pinten riyen? Tahun 60. Oh, 60. Sebagai apa dulunya waktu itu? Datang ke sini kerja atau apa dulu? Iya, kerja. Kerja apa, Pak, dulu, Pak? Karet ini dulu. Oh, karet. Di sini banyak karet ya dulu ya? Dulu karet. Jadi ini bukan transmigrasi ya, Pak ya? Enggak. Jadi datangnya itu datang apa? Pendatang itu. Pendatang, perantau gitu. Dari Blora. Tepatnya di Kecamatan Ngawen atau Desa Ngawen? Aku Ngawen. Ngawen itu desa atau kecamatan? Kecamatan kali ya, Pak? Oh, kecamatan. Kurang tahu kan saya masih kecil. Oh, masih kecil. Oh, bawa orang tua masih kecil di sini. Oh, jadi yang datang sini mungkin dulunya orang tua ya, Pak ya? Orang tua. Oh, gitu. Sekarang udah enak ya. Jalannya juga udah bagus. Jadi suasananya kampung udah lumayan mirip-mirip di Jawa, udah rame gitu ya. Biarpun dulu di sini mungkin di dalaman gitu ya. Udah, Sepi. jalannya masih apa, Pak? Tanah biasa. Tanah biasa, hutan gitu ya dulu ya. Paling ada kalau misalnya ladang tadi yang disebutkan apa namanya getah gitu ya, perkebunan getah atau karetan gitu. Karet. Ini kalau musim kemarau gini, Pak ya, udah biasa namanya kayak debu-debu jatuh gitu ya, bekas bakar. Kebakaran tadi mana gitu. Oh iya, daerah mana gitu. Ini sampai ke Pontianak juga ini, yang kayak apa namanya ini, debunya yang apa ya kata orang ya, abu ya, abu. Ah, ini nih. Oh, Jawa kabeh mriki nggih. Blora kabeh. Blora kabeh. Oh, jadi nggak ada kalau misalkan orang daerah lain nggak ada di sini, dari satu. Oh, paling ada pendatang itu ya satu, misalkan dari Rendaya. Oh, gitu ya. Pendatang-pendatang. Pendatang-pendatang. Kalau tanaman di sini atau tanah di sini rata-rata tanah jenis apa, Pak? Tanah hitam. Tanah hitam, bukan jenis sepuk itu ya? Bukan. Sepuk, Oh, sepuk betul. Kayak kata bahasa Indonesianya tanah gambut gitu ya. Gambut ya. Punya zat asamnya termasuknya yang tinggi gitu. Tinggi. Jadi kalau ditanami padi juga agak susah, Pak. Enggak bagus Mas, ini. Enggak bagus. Waduh, dekat sungai sana halwa itu tanahnya lebih bagus. Lebih bagus kalau daerah sini banyak kan tanah hitam. Tapi jenis kayak gini juga masih tumbuh, Pak. Tumbuh sih. Tumbuh ya, kayak rambutan tadi saya lihat di sana itu rambutannya bagus-bagus. Rambutan terus tanah gambut itu katanya lebih cocok ke sawit gitu ya. Sawit. Sekarang nanam sawit juga? Ada juga. Ada. Nih jadi tanamannya kayak gini depan rumah punyanya Pak Sinten loh, Pak Mario. Bario. Pak Bario. Pohon apa namanya? Kelapa hibrida, ya? Enggak. Kelapa apa jenis? Biasa. Oh, kelapa biasa. Kelapa kuning. Ini ada melati apa itu ya? Melati. Melati. Ini ada bunga melati, terus tanamannya di sini ada juga rambutan, terus sawo. Bukan rambutan nih, Pak. Yang ini apa toh? Besar-besar ini nih. Oh, klengkeng, klengkeng. Iya, klengkeng. Terus sawo, dan di sini ternyata masih tumbuh bagus ya, Pak ya. Itu kelompok hijau ya ada di belakang. Nah, itu ada. Nah, ini kira-kira suasana perkampungan warga Jawa yang ada di Kalimantan Barat. Tepatnya ini masuk di desa Mega Timur. Kalau dusunnya dusun Mega Blora. Karena di sini warga Blora semua, warga Jawa Blora semua. Oke, jadi itu aja mungkin teman-teman yang bisa saya lihatkan sedikit tentang gambaran perkampungan warga Jawa yang ada di Kalimantan Barat. Tepatnya ini masuk Kabupaten Kuburaya, Kalimantan Barat, Pak ya. Itu aja, mudah-mudahan ini sedikit bisa bermanfaat. Terima kasih telah menonton video ini. Mudah-mudahan juga bisa memberikan apa ya, tombok kangen ya, Pak ya. Siapa tahu nanti yang di Jawa sana juga bisa melihat keadaan yang ada di sini. Sering pulang ke Jawa, Pak? Udah 5 tahun gitu. Oh, udah 5 tahun. Ya ini mudah-mudahan bisa jadi tombok kangen juga buat teman-teman ataupun keluarga kita yang ditinggalkan di Jawa. Jadi sekarang kondisinya di sini lumayan enak. Gitu kira-kira. Mungkin salam juga buat warga Jawa yang ada di daerah lain, yang mungkin ada di Sarawak. Kemarin saya juga pergi ke daerah Sarawak juga, ada warga Jawa yang mungkin udah sebelum tahun 30-an udah ada di sana. Mungkin ada yang di daerah Jawa di mana-mana ada. Iya, Kuala Lumpur, ada yang dari Suriname juga, itu banyak warga Jawa yang di sana. Jadi itu aja, mudah-mudahan ini sedikit bisa bermanfaat. Mohon maaf kalau misalnya ada salah-salah. Terima kasih telah menonton video ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun nggih, Pak nggih.